masuk. Yo, nihil yo, gak ono nek sak meneh petite gak ono tuban. Panas ya. Tuban panas om, terus piye yo? Iya ning dhuwur tapi panas. Adem sih. Adem. Naik lagi. Naik belok naik, belok naik jalannya. Buset. Oh iki mas, jembatan iki. Kan jembatan iki ya. Sini
ora tempat pengeciran. Lelelele. Masih megapro memang.